Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma ba'd. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una, amin ya rabbal alamin. Jadi saya mau mengulangi lagi sedikit. Tadi kan Imam Busiri itu memberikan nasihat ya, memberikan nasihat kepada kita tentang tata caranya taubat, tentang tata caranya bagaimana mengendalikan hawa nafsu. Makanya diakhiri dengan astaghfirullah min qaulin bila amalin. Maksudnya gimana? Yo aku iso nasihat tapi ora iso nglakoni dhewe. Makanya saya istighfar dari ucapan yang saya sampaikan, nasihat-nasihat tok, aku reti ngilmune tok tapi ora iso nglakoni. Ngoten maksudnya. Korelasinya seperti itu. Qala al-muallif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain, amin. Amartukal khaira lakin ma'tamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli lakastaqimi. Amartu perintah sapa ingsun. Amartu perintah sapa ingsun ka ing sira, ka ing sira al khaira ing kebagusan. Al khaira ing kebagusan, lakin tetapine maktamartu ora anut sapa ingsun, ngoten. Amaro niku perintah, iktamaro berarti nampa perintah. Makanya maktamartu ora anut sapa ingsun bihi kelawan al khair. Bihi kelawan al khair. Wa mastaqamtu lan ora istiqomah sapa ingsun. Wa mastaqamtu lan ora istiqomah sapa ingsun fama mongko utawi apa, ai apa faedahe. Fama mongko utawi apa qauli iku ucapan ingsun. Qauli iku ucapan ingsun laka marang sira, rupane qauli istaqim. Nah, asline ngoten karena darurat syi'ir digawe kasroh istaqim, istaqimi, istiqomah sapa sira. Istiqomah sapa sira. Wala tazawwattu lan ora golek sangu sapa ingsun. Wala tazawwattu lan ora golek tambah sangu sapa ingsun. Ora golek sangu, golek tambah sangu sapa ingsun qoblal mauti ing dalem sadurunge mati. Qoblal mauti ing dalem sadurunge mati nafilatan ing ibadah napa? Sunnah. Walam usalli lan ora salat sapa ingsun. Walam usalli lan ora salat sapa ingsun siwa fardin sakliyane kang fardu. Siwa fardin sakliyane kang fardu. Walam asum, asline ngoten sama dengan darurat syi'ir dikasih kasrah. Walam asumi lan ora poso alias poso napa sunnah sapa ingsun. Jadi setelah istighfar, apa gunanya saya istighfar? Makanya beliau apa gunanya saya beri nasihat? Makanya saya mengatakan astaghfirullah min qaulin bila amalin. Aku ngerti ngelmune tobat carane piye. Aku ngerti ngelmune carane mengekang hawa nafsu tahu, tapi tidak dilakukan. Makanya beliau minta istighfar. Terus kata beliau, aku memerintahmu, mengajakmu kepada kebaikan. Mu ini kembali kepada siapa? Ya pada dirinya sendiri tadi. Masih ingat kan bayangan itu? Bayangannya Imam Busiri yang dulu awal, masih ingat mboten? Nah, itu juga sama. Aku ngakon kue alias ya aku ngakon awakku dhewe. Tapi lakin maktamartubi, aku sendiri gak bisa melaksanakan. Buat apa? Terus wa mastaqamtu, dan saya tidak bisa istiqomah, bar tobat juga kemungkinan maksiat lagi juga besar. Fama qauli lakastaqimi, maka apa gunanya saya mengatakan ayo kamu harus istiqomah. Oh, pada akhirnya nanti juga akan belok lagi bermaksiat. Terus udah gitu diperparah lagi, wala tazawwatu qoblal mauti nafilatan. Saya tahu saya mau mati, tapi sebelum mati saya enggak menambah uang sangu. Uang saku bekal menuju kematian. Apa sangu bekal menuju kematian? Mboten yang fardu, tapi nafilah. Sing sunah-sunah rak tak lakoni. Saya tidak melakukan yang sunah-sunah kecuali sholat yang fardu, puasa yang fardu. Wis ngerti ngamale sithik, durung tentu sing fardu ketompo, tapi ijek rak gelem ngamal soleh. Nah, ini berarti yo beliau kan kalau kita yakin ya min tawadu'ihi kan, saking tawaduknya beliau. Tapi kan kalau kita kan pas harusnya ini. Tapi kita merasa nggak pernah pas. Itu kan musuh soneh, beda dengan saya. Gitu. Terus karena sudah nyambung masalah perintah, masalah napa, ibadah fardu, ibadah sunnah, beliau mulai masuk sedikit-sedikit ke tujuan utama, yaitu pembahasan yang berkaitan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan terlebih khususnya yaitu memuji Kanjeng Nabi. Makanya di sini di dalam beberapa nuskhah setelah bait tadi ditulis al-faslu tsalitsu. Al-faslu tsalitsu fi madhin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Tulisannya fi madhi, mim dal ha, an nabi sallallahu alaihi wasallam. Al faslu tsalitsu utawi fasal kang kaping 10. Oh, telu cek nyambung. Kok lemes sih? Lemes, Besti. Iya. Apa ya sedina iki, masyaallah. Ibadahnya akeh ya. Alhamdulillah. Ya apa-apa, turu ninggal maksiat itu ibadah. Alhamdulillah. Wis pokoke mbek Gus iki gampang swargane. Fi madhin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ing dalem memuji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Imam Busiri, "Zalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu dhurra min warami." Ad-dhurra dengan sighat bina, kok bina dengan i'rab nah nasab. Wa shadda min saghabin ahsha'ahu wa tawa tahta al-hijarati kashhan mutrafal adami. Zalamtu wis gawe peteng sapa ingsun. Ai bi makna taraktu, ninggal sapa ingsun. Zalamtu wis gawe peteng sapa ingsun. Sunnataman ing suri tauladane nabi. Sunnataman ing suri tauladane nabi. Ahya kang nguripake sapa man. Ahya kang nguripake sapa man adzalama ing kegelapan. Adzalama ing kegelapan. Sifat-sifat yang lain dari man ini apa? Ila anishtakat, maring yento sambat. Ishtaka rasa lara, sambat. Ila anishtakat maring yento sambat. Qadamahu apa delamaan karone man. Basa kramane sikil delamaan utawa samparan. Tah apa basa kramane? Ceker, cokor, cokormu. Qadamahu apa samparan lorone man ad-durra, sambat ing apa? Ad-durra ing lara. Ad-durra ing lara min waromi sebab saking meletek, samparane ngasih meletek. Mungkin sampean gak iso bayangke ya, sikil kok meletek ya piye. Nanti kita terangkan. Wasyadda lan wis ngencengake sapa man. Ngencengake. Dadi dikencengno, ana tali dikencengno. Wasyadda lan ngencengake sapa man min sagobin saking arah ngeleh, saking krana ngeleh ngoten. Min sagobin saking krana ngeleh, ngencengke ing apa? Ahsya'ahu ing lambunge man ngoten. Ahsya itu bagian tubuh yang ada apa namanya? Yang ada di lambung. Ada usus, kemudian lambung, ada hati, liver kan di sekitar lambung ya. Kita maknani gampang ahsya'ahu ing lambunge utawa wetenge man. Wa tawalan ngelempit sapa man. Wa tawalan ngelempit sapa man tahtal hijarati ing dalem sak ngisore watu. Tahtal hijarati ing dalem sak ngisore watu kashan ing pinggang. Kashan ing pinggang mutrafal adami kang alus kulite. Lembut alus kulite. Bon, kisik. Jadi karena sifat yang disampaikan oleh musannif tadi bahwasanya sing sunnah-sunnah wae ora dilakoni, maka tentunya zalam tu sunnata man ahya zalama ila qaulihi. Maka tentunya sunnah-sunnah, kalau ibadah sunnah saja saya tidak laksanakan, apalagi tuntunan ajarannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata beliau, zalam tu sunnata man ahya zalama ila. Saya sendiri sampai detik ini telah membuat atau telah meninggalkan apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah. Rasulullah ini sifatnya kalau beribadah ila anishtakat qadamahu min warami. Kalau beribadah itu pol-polan sampai-sampai kedua kakinya jerit, kedua kakinya sambat. Sambat karena terlalu lama ibadah sehingga pecah kedua kakinya. Kalau pecah bagaimana? Berdarah. Jadi mungkin sampean bingung karena di kita ini negara yang apa istilahnya kelembapannya tinggi. Tapi kalau yang sudah pernah ke Timur Tengah khususnya di Saudi, baik ketika musim dingin maupun musim panas, itu panasnya nggih mboten panas sing lembab kados Indonesia sumuk ngoten mboten. Mboten kemringet malah panasnya. Cuman semlet ngoten, tapi ora sumuk. Atau nek atis niku atise sing ora lembab. Nek mriki jenengan sampean-sampean iki tetep kadang jok kemeringet nggih. Dadi kulitnya enggak gampang pecah. Lah ketika daerah yang seperti itu, ini hanya penangkapan saya ya, daerah yang kering secara kelembapannya itu sangat-sangat tipis, akhirnya kulit sing awale lembab lama-lama menjadi napa? Kering. Nek wis kering suwe-suwe nek diobah-obahke meletek. Paham ta mboten sampean? Kayak apa ya? Jarang banget ya dok Indonesia ngene iku ya, keadaan seperti itu. Apa ya? Kayak tungkakmu ngono lho, tungkak gampangane tungkak ana sing kuasar ta ora aku takon. Nah, ikulah Mas. Delok-delok contoh ya. Si Fardhan ngono sikile pecah-pecah. Nah, itu mungkin lebih parah lagi. Iku lha apa ndon pecah-pecah panas karena kan dirimu sendiri. Nah, itu seperti itu. Mungkin yang pernah umroh, Jidan masih ingat nggak umroh waktu itu? Kering gitu. Ya kan, nggak pecah-pecah nggak? Sampai kayak paling gampang contohnya bibir pecah-pecah. Kadang bibir kering terus pecah. Nah, itu pancal apa ya ndi wonge? Kayak pecah lah pecah, dicipok apa? Pentol. Kecokot-cokot dhewe. Nggih, paham ya, bibir pecah. Tapi ini bukan bibir yang pecah, tapi kaki yang pecah. Jadi kemungkinan seperti itu. Nah kalau di sini memang jarang sekali kita bisa melihat kecuali bibir-bibir yang pecah itu. Terus dawuhe Kanjeng Nabi yang luar biasa yang masih menjadi legenda bagi kita semuanya ketika itu, yaitu Sayyidah Aisyah mengendikan, kana yaqumu minal laili hatta tatafattara qadamah. Kanjeng Nabi itu kalau ibadah qiyamul lail itu sampai pecah-pecah kedua kakinya, geten. Terus kan Sayyidah Aisyah nanya, lima tasna'u hadza ya Rasulullah wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Ya Rasulullah, jenengan ngapain sih repot-repot seperti itu? Padahal jenengan itu pasti tidak akan pernah bisa berdosa. Jawabannya ya Allah, ini jawaban yang ya otaknya otak kenabian, jiwa-jiwa kenabian. Fala afala uhibbu an akuna abdan syakura. Apa saya enggak boleh tah menjadi hamba yang pandai bersyukur. Jadi nek ketika mendapatkan privilege itu bukan mandah apa istilahnya, wah aku mumpung nabi, orang ibadah rak apa-apa tetep nabi loh. Sekarang kalau pikirannya seperti Anda, seperti cupong lah kasarannya. Cupong diwehi makom kenabian. Ya, makom kenabian wis dia sudah tahu bahwasanya nabi tidak akan turun pangkat ya. Wah, iku langsung wah, bebas aku ini rasanya tak mboten ya. Ya nggih, kita mboten. Itu kan kalau pikirannya cupong dan kita-kita orang kan, kalau jadi nabi ora jadi nabi wae merasa privilege kok. Jadi wali misalnya sudah merasa privilege, apalagi jadi nabi. Nah, ini mindset-mindset mereka itu memang seperti itu. Semakin tinggi makom bukan berarti wah, aku rada oleh sembarang, dan malah mereka lebih banyak ibadahnya, lebih memberatkan diri untuk ibadah. Kayak Nabi sapa? Nabi Harun yang nabi proposal ya. Nabi diproposal kayak itu, diangkat menjadi nabi karena disuwun Nabi Musa. Lalu apa kemudian beliau terus apa ngibadahe terus kurang kan? Mboten, tetap sregep ngibadah. Jadi ketika dapat privilege bukan berarti napa dimanfaatkan yang tidak endak. Terus wasyadda, wis tak mana nih tadi ini? Oh ya, dan di antara cerita sirahnya Rasulullah yang masyhur wasyadda min saghobin ahsya'ahu wa tawa. Beliau itu pada suatu saat di perang Khandaq ya, berarti perang Khandaq ketika menggali parit. Kenapa ada perang Khandaq? Karena para kaum muslimin tidak mampu, tidak ada apa persiapan untuk melawan kufar Quraisy. Akhirnya mereka bikin parit yang dalam sing sekira nek wong kejegur iku ora iso menek, nek kuda kejegur tidak bisa naik. Akhirnya itu paceklik itu memang saat musim yang panas beliau tidak makan sampai berhari-hari. Fi riwayah 3 hari. Terus apa yang dilakukan? Oh, gak lemes besti, enggak. Sampai ini baru setengah hari sudah lemes ya. Nah, padahal puasa kita itu puasa yang masih ringan, hanya berkisar sekitar 14 jam, ringan. Ada yang sampai 18 jam ya. Ada yang seperti Manchester United puasa terus. Nah, kok tekan MU ya? Nah, ini anak kalau enggak anak bola enggak paham ya. Puasa gelar maksudnya ya. Wasyadda min saghobin. Ketika perang Khandaq, masa paceklik panas. Akhirnya apa yang dilakukan Rasulullah? Beliau mengikat perutnya dengan ahsya wa tahtal hijarah dan mengikatnya dengan apa? Batu. Terus faedahnya apa? Ya, faedahnya apa? Kok dilempit nganggo watu? Di sini wa faidatu syaddil hajar. Faedahnya Rasulullah mengikat batu di apa lambung beliau. Pertama, ada yang mengatakan tasqilul jildi liyaktsura indimamuhu 'alal ahsya, yaitu memperkuat apa lempitan-lempitan daripada tubuh kulit ben menyatu kembali seperti wong wareg. Jadi kan wong lemes ya. Wong lemes iku nek ora ana sing menopang iku gak iso ngadeg. Berarti ku ancen temenan lemes ya Kanjeng Nabi. Dan para sahabat ngadeg kae butuh ana sing nandok. Jadi nek aku sing gede wetenge nanduk ngene kepenak ra, Boys. Nek sing gering-gering kan ngene meleat-meleot ya. Meleat-meleot ya panas itu. Itu maksud yang pertama, biar ada bantuan topangan daripada batu tersebut sehingga terlihat tegap. Paham nggih sampean? Waqila minal burudi litaskuna hararatul maidah. Batu yang diikat di perut itu ada sifat agak dingin, nah, rada adem. Nah, ademe iku atise watu iku ditalekne nggene weteng ben wetenge sing panas keroncongan iku rada melu adem. Nah, ngono. Paham sampean? Jadi apa ya, nek istilah gini laptop iku ana kipase. Ben ora pati panas. Itu memang saking betul-betul watu iso ngelem apa weteng yo ngelempit temenanan. Wah, sing kira-kira ana sing iso kayak ngene iki Al-Fatah ya insya Allah enggak sampai seperti itulah kita ya. Jangan sampai seperti itu, naudzubillah min dzalik. Cukup Rasulullah dan para sahabat. Iya dong, kita harus menjadi umat yang enak dong itu. Kita harus menikmati hasil yang sudah diberikan oleh Rasulullah dan sahabatnya, caranya seperti ini. Terus warawadatul jibalu syummu warawadatul jibalu syummu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami. Warawadat lan wis ngerayu. Kenapa niki nang? Panda napa? Panda. Warawadat lan wis ngerayu hu ing Kanjeng Nabi, hu ing man wae. Al jibalu apa pira-pira gunung. Al-jibalu apa bira-bira gunung asyummu. Dadi sifate jibal asyummu kang dhuwur. Min dhahabin ngrayu ing apa min dhahabin saking emas, saking dadi emas maksudnya. Min dhahabin saking emas an nafsihi. Ini balik kemana ini? Nah, an nafsihi saking awak dhewene jibal, ngoten. An nafsihi saking awak dhewene jibal fa'ara mongko aweh weruh sapa man. Man iki mau sapa Kanjeng Nabi. Fa'ara mongko aweh weruh sapa Kanjeng Nabi ha ing jibal ayyama syamami ing endi-endine rasa ora butuh. Syamam di sini disebut uluwun nafsi. Ayyama syamami ing endi-endine rasa ora butuh. Wa akadat lan wis nguwatake. Wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'tu 'alal 'isami. Wa akadat lan wis nguwatake zuhdahu ing zuhute man. Zuhdahu ing zuhute man fiha ing dalem jibal. Fiha ing dalem jibal daruratuhu apa hajate man. Daruratuhu apa hajate man inna darurata sak temene hajat. Inna darurata sak temene hajat la ta'du iku orang ngliwati apa darurah. La ta'du iku orang ngliwati apa darurah alal isami ing atase penolakan. Nolak. Alal isami ing atase penolakan, nolak. Tambah meneh. Wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adami. Wa kaifa lan kaya apa? Wa kaifa lan kaya apa tad'u iso ngajak. Wa kaifa lan kaya apa tad'u iso ngajak ila dunya marang seneng donya. Ila dunya marang seneng donya daruratu man apa hajate nabi. Daruratu man apa hajate nabi laulahu lamun ora krana man. Hello Kitty napa nang? Laulahu lamun ora krana man lam tukhraj mongko ora den lahirake, den tokake. Lam tukhraj mongko ora den tokake ad-dunya apa donya. Ad-dunya apa donya minal adami saking ora ana, saking kefanaan. Minal adami saking kefanaan. Nah, karena sudah masuk Pak ke maksud yang tertinggi yaitu memuji Rasulullah, ini sudah mulai mensifati napa? Kanjeng Nabi. Di antara sifatnya Kanjeng Nabi tadi disebutkan beliau kalau lapar malah ora golek napa jenenge mangan ya. Kalau kita lapar jam 11 kukar-kukur bokong, golek-golek ngene dapur buka itu beliau ndak seperti itu. Atau kalau mengeleh sampean-sampean itu nyegat kancane ngemel jam 5 jam ya seperti itu ya. Karena Kanjeng Nabi padahal nabi loh itu. Nabi tapi gak pernah ngemel ya. Kita Anda bukan nabi kok ngemel ini. Apa hak Anda itu ya gitu. Terus di antara sifat yang disifatkan warawaдаtul jibal. Sampai-sampai Kanjeng Nabi itu rawadathu pernah dirayu, ditawari oleh para gunung dan gunung ini bersedia untuk menjadi emas bagi Kanjeng Kanjeng Nabi. Tapi apa jawabannya? Fa'aroha ayyama syamami. Justru Kanjeng Nabi menjawabnya dengan segala bentuk penolakan. Enggak, saya enggak butuh gunung emas. Saya butuh umatnya gitu. Ya, saya butuh orang memasukkan umat-umat saya kepada mas surga. Di sini ada satu riwayat, mungkin ceritanya emang kurang masyhur. Arada alayya rabbi liyaj'ala li batha'a Makkah dhahaba. Suatu saat Allah Subhanahu wa taala pernah menawariku agar gunung Batha yang ada di Makkah dirubah menjadi emas. Oh, coba itu enak kalau Anda. Wah, langsung kaya saya, kaya gitu. Oh, murah banget. Langsung konten ya. Ya. Ini. Siapa? Hamdi. Yes, ngeri, murah banget ya. Ini seandainya kalau itu beda itu, langsung konten ya, bikin konten. Tapi kan Nabi pernah ditawari oleh Allah. Kurangnya apa ditawani Gusti Allah, ibaratnya Gunung Muria napa dadi emas. Terus beliau jawab, qultu la ya Rabb, ya Allah tidak, saya enggak mau yang itu. Cukup walakin asba'u yauman wa aju'u yauman. Saya niki cekap hanya makan sehari cukup, puasa sehari cukup. Ditawari gunung emas tapi jawabannya mangan nggih sedina alhamdulillah, puasa sedina nggih syukur. Waqala thalathan, atau ada mengindikan di riwayat yang lain tiga hari puasa, 3 hari boten puasa kan gitu. Alias iya gampangane kayak poso Daud lah, sedina poso sedina ora. Fa idza ju'tu, ketika saya lapar tadarra'tu ilaika. Ya Allah tenang saja kalau saya lapar kula mangke nyuwun jenengan langsung mawon. Dengan cara apa? Zakartuka. Kula mangke zikir mawon cekap. Sampai yang zikiran suwe ngeleh emosi ya. Dijak ratib biduan, dijak hadroh saudan kopine ra metu-metu emosi. Tapi kalau Kanjeng Nabi Masya Allah, lapar malah digawe ibadah zikiran. Wa idza syabi'tu, ketika saya kenyang, saya tidak akan melupakan panjenengan ya Allah. Syakartuka wa hamidtuka. Saya pasti akan bersyukur, saya akan berterima kasih kepada panjenengan. Oh, enggak seperti Hamdiken saya. Murah banget. Nah, tanda-tandanya kezuhutannya Kanjeng Nabi. Kita sudah tahu bahwasanya zuhud itu hati ora til kumandel karo donya. Apa tanda-tanda Rasulullah itu sangat zuhud? Ini disebutkan wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'tu 'alal isami. Sungguh kefakirannya Kanjeng Nabi, kemiskinannya Kanjeng Nabi itu menunjukkan betapa kuatnya zuhudnya Rasulullah. Iya. Kanjeng Nabi kita sudah tahu kalau ada orang di Madinah kok cari orang yang kere, gampang, Kanjeng Nabi itu orangnya. Misalnya ono sahabat, ya Rasulullah kalau sudah nggak makan 2 hari, aku ya seminggu, aku ya seminggu ya gini-gini, akhirnya ya ewa-ewa dewe. Artinya Rasulullah itu memang saking ora butuhe mbek donya, beliau terima dengan keadaan apa fakir. Udah gitu fakirnya ngejak-ngejak sisan. Ngejak-ngejak garwane, ngejak-ngejak istrinya, ngejak-ngejak anak-anaknya. Kayak Sayyidah Fatimah pernah suatu saat Sayyidina Ali sama Sayyidah Fatimah itu kan melihat tangannya Sayyidah Fatimah itu sampai kapalen lah, ibaratnya wong kerja kapalen. Korona giling napa gandum untuk jadi makanan. Sampai Sayyidina Ali ngendikan, ya Fatimah wahai istriku, kamu kan tahu Rasulullah itu bapak kita, mertua saya dan abahmu. Dan pastinya ya hadiah dari raja-raja itu banyak, mestine mbok yo njaluk budak siji kan, privilege ya. Akhirnya yo ngono cocok sowan. Sowan tapi ora langsung matur, ewah-ewah dhisik wong jen pawakane mboten pawakan kedonyan nggih. Mindsetnya mindset kenabian. Akhirnya ditunggu sama Rasulullah. Apa yang membuat kalian berdua ke sini? Ya, saya pengen, oh jenengan kan tamune kathah, biasane ngono. Jenengan kan kiai, ora ding nabi ding. Jenengan kan nabi. Jenengan kan nabi, tentunya tamunya banyak. Tentunya ada yang kasih hadiah napa Bu? Budak. Mbok niku salah satu budak diberikan kepada saya untuk membantu bantu urusan dapur. Wah, Kanjeng Nabi jawabane malah luar biasa. Pengen tak wei sing luwih apik saka budak. Ngono. Ijik ditawani, pengen tak wei sing luwih apik saka budak. Sayyidah Fatimah yo itu mbek kita. Mboten, nek kita mesti ngene, mboten cekap budak mawon, mboten sing luwih apik. Mesti paling kon ngamalan ate kan ngono ora. Ya Allah, ya Allah. Terus akhirnya sama Sayyidah Fatimah jawabnya, "Oh iya, tentu saja kami mau." Akhirnya dikasih amalan, nek mboten salah apa ya? Iki ya, subhanallah 33 kali, 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, wafiriyah 34 kali. Iku anaknya Nabi. Jadi awak dhewe wis gak tutuk, cara berpikirnya itu memang berbeda. Maka kefakirannya, kemiskinannya Kanjeng Nabi itu menunjukkan betapa zuhudnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka inna darurata la ta'du 'alal insami. Walaupun beliau fakir, tapi kefakirannya, kemiskinannya tidak membuat beliau untuk berpegang teguh, untuk goyah daripada apa, prinsipnya. Jadi wong-wong niku kadang krono faktor ekonomi prinsipnya berubah. Kita betul. Wong sing asale napa istilahnya kenceng, wah, ahli taat, ahli ibadah, tapi krono ngeleh dadi ahli maksiat kan akeh. Nah, akeh lah, ora usah nyebut nama, tapi pandang siapa salah satu di antara kita ya. Ada waktu seperti itu. Tapi Kanjeng Nabi enggak, kefakirannya, kemiskinannya tidak membuat beliau yang tidak cinta dunia terus kemudian cinta dunia, enggak. Tetap tidak cinta duniawi. Paham, paham saya? Terus kata beliau lagi wa kaifa tad'u ila dunya daruratuman. Terus apa pantas, apa mungkin Kanjeng Nabi yang oh, kok bisa berubah sikapnya? Enggak mungkin Kanjeng Nabi itu bisa berubah sikapnya. Lah, kok iso? Karena laulahu lam tukhrajid dunya minal adami. Kalau bukan karena Kanjeng Nabi, donya sak isine iki ora bakal ono. Ya, kok iso butuh karo donya kok piye, wong donya iku ana grono sapa? Kanjeng Nabi. Kita ini ada karena adanya Nur Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi dunia itu justru yang butuh kepada Kanjeng Nabi. Lah, kok misalnya ono sirah mengatakan Kanjeng Nabi yang butuh dunia, wah, rusak ini. Salah apa? Salah server ya. Salah alamat. Wong Kanjeng Nabi itu Allah Subhanahu wa taala, seperti yang sering kita sampaikan. Allah Subhanahu wa taala menciptakan dunia seisinya, menciptakan surga dan neraka, bahkan menciptakan Nabi Adam sa anak-anaknya sampai akhirnya metu Hamdi Kens. Itu semuanya tujuannya untuk mengenalkan siapa yang menjadi kekasihnya Allah, yaitu siapa? Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesimpulannya dunia iku ana krana Kanjeng Nabi. Lah, kok dadak Kanjeng Nabi butuh kekayaan? Ora mungkin. Salah itu. Logikanya keliru. Paham ya? Terus qauluhu apa ya? Muhammadun sayyidul kaunaini watsaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul kaunaini iku bendorone alam loro. Alam loro ndek kene sing dimaksud alam donya karo alam akhirat. Al kaunain maknane ahlul wujudain, wujudud dunya wa wujudul akhirah. Watsaqalaini lan rong golongan. Golongan apa? Jin lan manusa. Wal fariqaini lan tegese rong golongan. Ini penjelas daripada al-thaqalain. Wal fariqaini lan tegese rong golongan min urbin, bayane saking bangsa Arab. Oh, ini malah penjelas dari ini ya. Min urbin bayane saking bangsa Arab wa min ajami lan saking bangsa ajam. Ajam wis awak dhewe mesti ajam ya. Puesek elek tutan. Jadi Kanjeng Nabi ini sudah mulai jelas arahnya memuji Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adalah Sayyidul Kaunain, pemimpin dunia dan Akhirat. Nek dunia ya jadi pemimpin, ning akhirat apalagi. Malah pemimpin dari sejak zaman Nabi Adam sampai akhiruz zaman. Bukan hanya manusia, bahkan malaikat pun juga tunduk sama Kanjeng Nabi. Ora iso tunduk piye, wong nyatane kunci swarga sing gawa Kanjeng Nabi. Malaikat Ridwan senajan saat ini sudah mutar-mutar, tapi sifatnya hanya menjaga, tidak bisa mendapatkan akses untuk menikmati ya. Malaikat Ridwan ini mung jogo tok, menikmati akses bidadari di sana oh ndak bisa. Menikmati makanan-makanan di sana oh nggak bisa, malaikat kon jogo. Kapan dia menikmati? Kalau sudah dapat gelang Disney. Istilahnya nek mlebu wahana itu kan ada gelangnya. Nah, itu nunggu yang pemilik wahananya datang ya. Pemilik wahananya belum buka ya nggak bisa. Senajan wahananya sudah ada kan sama, swarga ya itu nggak bisa dinikmati kalau pemiliknya belum datang. Siapa itu? Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Keitlakan, kemutlakan, keluasan kekuasaan Rasulullah di akhirat itu sampai di neraka juga. Iya, ketika ada orang hamba-hamba Allah yang termasuk umatnya Kanjeng Nabi seperti kita yang nanti kepleset mlebu neraka, itu Kanjeng Nabi sampai jemput mlebu neraka, lerem kabeh iku. Sampai malaikat bingung, Kanjeng Nabi yang mencedak-cedak. Lah apa? Jenengan moro rene iki yo apa neraka iso dadi adem niki mangke. Murepane suwe niki lho Kanjeng Nabi. Kula jaga temenanan gara-gara jenengan rawuh murepno suwe. Paham? Iya. Ada riwayat mengatakan Kanjeng Nabi nanti sampai mlebu neraka, sampai akhirnya neraka niku sing panasnya luar biasa menjadi dingin gara-gara Kanjeng Nabi masuk. Karena Kanjeng Nabi mazharur rahmah, penampakan daripada kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Kasih sayang masuk gene neraka, sementara neraka iku azab, kontra adem kaya dene geni disok karo banyu. Ampun mriki-mriki jogone temenanan suwe-suwe kok malah jenengan mriki nguripno ya suwe iki kok. Jadi kemutlakan atau keluasan kepemimpinan Rasulullah itu betul-betul absolut, betul-betul valid ya, dunia dan akhirat. Bahkan nabi-nabi nanti ketika do disuwuni syafaat, do ora iso jawab, do malah ngarake kono ae gini Kanjeng Nabi wae aja karo aku. Dan Kanjeng Nabi juga Sayyidul Tsaqalain. Tsaqalain itu dua golongan, yang dimaksud adalah manusia dan jin. Ats-tsaqal kalau dalam bahasa Arab artinya secara harfiah apa? Tsaqilun, tsaqalun, berat. Kenapa dikatakan berat? Di sini disebutkan summiya bidzalika. Bangsa manusia dan jin disebut ats-tsaqalain li tsiqalihima alal ardi. Karena keduanya itu membuat bumi menjadi berat atau membuat bumi menjadi penuh. Jadi nang donya iki kebak anak manusa ting telecek tekan dindi. Ya, nang kene WC ya ono. Tapi rak sido dadi manusa ya. Atau jin ya. Jin itu banyak sekali, bahkan dalam bahasa hadis dikatakan kalau kita menjatuhkan apa namanya ibrah itu apa? Dom, jarum itu pasti ada saja jin yang terkena. Saking kebeke jin ning ngene donya. Jadi tsaqilun dikatakan berat karena memenuhi bumi seisinya. Au atau li'anna dzunuba asqalat huma, atau karena kakean dosa. Kakean dosa akhirnya dadekno berat timbangane tenggene akhirat. Timbangan dosa, bukan timbangan apa ganjaran baik buatan. Wal fariqaini min urbin wa min ajami, dan tentunya Rasulullah adalah pemimpin daripada bangsa Arab dan bangsa Ajam. Nah, kenapa sih selalu Arab dan non Arab ya? Kenapa Arab selalu diistimewakan? Ya jelas Arab kenapa diistimewakan karena memang Allah milihnya seperti itu. Gak usah dipaido. Koyok dene sampean Wafi karo Mochi, kok iso sih Mochi sing entuk pacarku kan misale ya. Ya karena Allah yang memilih ya, nggak bisa dianulir. Kenapa sih kok iku sing pinter aku sing goblok? Kenapa sih Zidan sing sugih kok ora aku? Misalnya seperti itu ya. Ya karena Allah yang memilih seperti itu. Mau itu kan ra iso. Maka Arab itu menjadi lebih karena memang Allah yang melebihkan mereka. Apalagi ditambah lagi Kanjeng Nabi itu lahir dari bangsa Arab. Ya sudah kita terima saja. Ada bangsa Arab, ada bangsa Ajam. Alhamdulillah piro-piro Ajam ngene lah tapi jadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyunal amirun nahi fala ahadun. Terus abarru bisa, kalau disamakan apa? Abarru. Oh, abarru. Abarro bisa, abarru bisa. Di sini dhabtul baiti abarru bir raf'i wan nasbi. Kalau saya sing enak abarru. Abarru fi qauli la min huwa la na'ami. Nabiyuna kang dadi nabi kita. Sifatnya Muhammad di mau lho. Iki masih sifat ya. Al-amiru kang akeh perintah apik. Al-amiru kang akeh perintah apik, an-nahi kang akeh ngelarang elek, ngelarang perkara kang elek. Fala ahadun mongko ora ana sapa suwiji wong siji. Sapa siji wong bisa. Fala ahadun mongko ora ana sapa siji wong. Saya baca abaru karena menjadi khobarnya la. Nek aku ngono. Fala ahadun mongko ora ana sapa siji wong. Abaru iku luweh jujur. Abaru iku luweh jujur. Fi qauli ing dalem ucapan. Sik. Fi qauli la minhu fi qauli la ngoten nggih. Ngapunten, fi qauli la ing dalem ucapan la. La niku artine apa? Ora nggih. Fi qauli la ing dalem ucapan la minhu saking nabi. Fi qauli la ing dalem ucapan la minhu saking nabi wala na'ami lan ora ucapan na'am. Na'am artinya napa? Iya. Nah, di sini disebutkan sifatnya Kanjeng Nabi adalah Nabiyunal Amirun Nahi. Kanjeng Nabi adalah orang yang suka merintah atau suka mengajak kepada kebaikan dan juga orang yang paling getol, paling semangat untuk melarang orang berbuat kejelekan. Itu paket lengkapnya Nabi seperti itu. Amir, An-Nahi, Al-Bashir, An-Nadhir ya. Jadi yo ngelekno, yo nyemangati, yo napa mengancam, yo memberi kabar bahagia. Nabi kok memberi kabar bahagia tok ora tau ngancem, oh ora nabi mesti. Utawa wis walike ngancem tok tapi ora tau anu, oh berarti diktator ini nabinya gitu ya. Ya enggak, nabi itu seperti itu. Sifatnya dua pasti. Gandeng dan itu seimbang, seimbang. Amirun nahi, fala ahadun, tidak ada orang abarru yang lebih jujur daripada Kanjeng Nabi ketika mengatakan tidak yo tidak, mengatakan iya yo iya. Apa anane ora kaya awake dhewe. Misale ditawani, basa-basi mertamu, anu ngunjuk napa? Ah, mboten usah. Mboten usah padahal oh iya, kan mesti kan ngoten ya. Nggih ta mboten? Ditawani ana ngarepan makanan banyak. Monggo-monggo ampun ewoh-ewoh. Padahal sono sing dincet. Ah mboten usah sing niki mawon sing cedhak-cedhak. Padahal kepengene kowe iku Sohibul Bait mbok jikokno sing iku sing adoh-wekno aku ngono. Nggih ta mboten? Nah, itu banyak orang yang mengatakan tidak tapi asline Pak ndok gene atine muni iya. Nah, ngono lho. Dan Kanjeng Nabi ndak seperti itu. Nek muni ora yo jaba jerone ora. Nek mau ngendikan iya yo luar dalam juga ngendikan iya, enggak pernah berselisih antara apa yang dingendikake dengan apa yang di dalam hati. Ora ana lamis-lamis lambe, ora ana apa istilahnya, apa lamis-lamis lambe ya. Pokoke sampean paham lamis-lamis lambe nggih. Ya Allah, ya Allah. Jujur, jujur. Nek mboten-mboten, nek iya iya. Sampai gluwe mawon ya jujur ditakoni ya masalah wong ana wong tuwa takon sing cerita masyhur iki lho, wong tuwa takon ning swarga niku ana wong tuwa kaya kula ta mboten. Jawabe bener, mboten enten. Bener kan? Ya ora, ya karena beliau sifatnya seperti itu jujur. Lho ngene swarga ora ana wong tuwik kaya jenengan mboten enten, kabeh balik dadi enom. Wah. Nah, Pak Kaji tenang, di surga itu oksigen los. Adib jangan ono Adib ta kira ono. Kuliah. Misalnya Adib irungnya gede ya, jangan kuatir, nek ngene swarga iki wis los pokoke. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali. Nah, di sini banyak yang ada muqtahimi, ada yang muqtahami. Dhabtul baiti di sini ditetapkan muqtahami bi fathil fa ha'i, dengan di fathah huruf haknya. Karena setelah ini aja bingung muqtahimi apa muqtahami. Muqtahami. Huwa utawi Kanjeng Nabi al habibu. Iku kekasih. Al habibu iku kekasih alladzi kang turja den arep-arep. Turja den arep-arep syafaatuhu apa syafaate alladzi. Syafaatuhu apa syafaate alladzi. Syafaat niku napa? Pertolongan. Dek kapan syafaate likulli haulin? Kedue saben-saben perkara kang bahaya, ngoten mawon. Medhekake ku bahaya. Nek gini ana istilah saya menemukan di kamus muasir, kamus modern. Weden hantu ya, Abul Haul. Abul Haul. Bapake perkara sing medeni. Aku yo weden kok Abul Haul. Likulli haulin kedue saben-saben perkara kang bahaya. Minal ahwali saking pira-pira perkara kang bahaya. Minal ahwali saking pira-pira perkara kang bahaya muqtahami kang den kuatake utawa den tambahi. Sing ditambahi apa? Haul nanti. Perkara sing menakutkan. Muqtahami kang den tambahi asyidda wa dhaqta. Sifatnya Kanjeng Nabi Al-Habib, yaitu orang yang kekasih, yang dikasih kasih. Kenapa sebutannya Habib? Enak, ketemu Kanjeng Nabi ku mesti jatuh cinta. Masio niku musuh, ya. Masio niku musuh nek ketemu Kanjeng Nabi mesti gampang jatuh cinta. Lagi sak kelebatan terpesona. Lihat 1 menit mulai seneng, ya. 2 menit mulai tumbuh rasa cinta. Kemudian berjam-jam semakin betah. Sama Kanjeng Nabi seperti itu. Para sahabat itu masih sampean sering mendengar cerita kan, ada sahabat yang tiap hari sebelum berangkat pasar ngenteni ndongkrok dengan ngarepan masjid ngenteni Kanjeng Nabi miyos. Nek wis miyos salaman salim, Kanjeng Nabi pamit ajeng ke pasar. Oh iya monggo lagi budal. Mulai mampir gini masjid meneh. Saking napa nggih lagi ngeti mawon niku ngademke ati, mengalihkan pandangan orang yang ada di dalam hati. Jadi Masya Allah, aku sampai bingung nyifati. Pokoknya Kanjeng Nabi itu pantaslah makomnya disebut Habib sebagai kekasih, karena betul-betul ketika kita memandang, kalau kita kumpul, itu betul-betul gampang sekali untuk jatuh cinta. Oh, nggih. Gampang sekali untuk jatuh cinta. Begitu juga ada orang yang sifatnya dingetir raine, wis nyerekno ya. Kumpul sedera gua teli. Wallah alam saya enggak menyebut nama orang, mungkin kaji atau siapa. Mati sedelok gak teli, meneh suwe-suwe sak majelis wis temenan tukaran. Ada. Nah, tapi Kanjeng Nabi memang tabiatnya seperti itu, gampang sekali untuk dicintai. Maka sebutan yang pas itu Al-Habib. Sifatnya alladzi turja syafa'atu. Kanjeng Nabi itu syafaatnya bisa diharapkan, bisa dimintai. Kapan likulli haulin minal ahwali muqtahami? Ketika dalam segala keadaan genting, dalam segala keadaan yang bahaya, itu Kanjeng Nabi syafaatnya bisa diharapkan datangnya. Ora kaya syafaate wong liya, leren ditelepon dhisik lagi nulungi ya. Nah, Kanjeng Nabi ndak, mau Anda kepepet, mau Anda longgar, pasti bisa syafaatnya medun. Syafaatnya medun. Lah kok Kanjeng Nabi kok gampang men ngeki syafaat? Ya jelas karena Nabi rahmah, Nabi yang sifat kasih sayangnya tuh meluas. Makanya syafaatnya turun saat kapan? Kalau menurut pandangan saya, syafaatnya Kanjeng Nabi tidak hanya di dunia, tidak hanya di masa, tidak hanya di akhirat, ngapunten. Tidak hanya di akhirat dan tidak hanya di masa hidup beliau seperti yang diyakini oleh kaum-kaum Wahabi. Wahabi ku nek ngomong syafaatnya Kanjeng Nabi besok ning akhirat, syafaatul uzma. Nek cara aku, wah, sekerdil itu tah Kanjeng Nabi. Enggak, lebih daripada itu. Dan contohnya sudah banyak kan, kayak Sahibul Burdah waras karena nyuwun syafaat kalih sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi masih ada apa sudah meninggal? Sudah meninggal. Nyatane syafaatnya tetap medun. Makanya kita ini sebagai umat nggak butuh dalil gamane. Ora usah butuh dalil. Golek syafaate Kanjeng Nabi ku ora usah nunggu dalil. Kesuwen ngakehan birokrasi. Ya. Wong cetha Kanjeng Nabi Nabiur Rahmah, Kanjeng Nabi itu kasih sayangnya ila akhiri zaman, bahkan nanti di kiamat juga kasih sayangnya masih ada. Kok ngenteni syafaate ning akhirat? Kesuwen, ning donya sampun wonten. Kudu percaya. Karena bahasa cinta itu tidak bisa diukur, tidak bisa ditakar. Cinta ya cinta mawon, ya. Nek wong cinta niku misalnya aku mbek Muhammad tak ambung bokonge ya tuh tekan, senajan sing ngerti wong liya ya ora mungkin. Nggih ta mboten? Karena anakku, karena seneng, karena cinta. Beda nek aku ngambung bokonge Teddy, apa urusan saya ngambung bokonge Teddy? Hah? Tapi dia bengi rak ngompol lho, boy, kepleset. Ya Allah, ya Allah. Paham ya? Bahasa cinta. Cek kuat sampai nih, kuat ya? Da'a ilallahi fal mustamsikuna bihi, mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi. Nah, ini mulai kita setelah disebutkan cerita-cerita tentang Kanjeng Nabi, diceritani wong-wong sing ngikuti sunah Kanjeng Nabi. Da'a ajak-ajak sapa Nabi. Da'a ajak-ajak sapa Nabi ilallahi marang Gusti Allah. Namo. Miau. Ilallahi marang Gusti Allah fal mustamsikuna mongko utawi pira-pira wong kang gandulan. Cekelan, gandulan. Fal mustamsikuna mongko utawi pira-pira wong kang gandulan bihi kelawan Kanjeng Nabi. Bihi kelawan Kanjeng Nabi mustamsikuna iku pira-pira wong kang gandulan. Ya. Mustamsikuna iku pira-pira wong kang gandulan bihablin kelawan tali, bihablin kelawan tali ghairi munfasimi kang ora bakal pedhot, putus. Ghairi munfasimi kang ora bakal putus. Nah, ini kita diyakinkan sama Imam Busiri. Syafaat Kanjeng Nabi bisa dirasakan mulai dari dunia hingga akhirat. Maka kata beliau, Kanjeng Nabi jangan diragukan lagi. Kanjeng Nabi itu selama hayatnya bahkan setelah wafatnya da'a ilallah. Ajarannya, ya, tuntunannya selalu mengajak kita kepada Allah. Pokoknya cekelan Kanjeng Nabi ora bakal sesat. Ya. Cekelan karo Kanjeng Nabi ora bakal sesat. Beda lagi kalau cekelan sama orang-orang selain Kanjeng Nabi, bisa jadi sesat. Atau sekarang yang lagi fenomena, lagi viral ya, Abuya Hasyim Ar-Razi itu beliau kalau memang betul ya, itu beliau pegangan sama orang yang namanya Maulana Abadi Al-Badr. Nah, Maulana Abadi Al-Badr itu katanya ini wallahu alam masih dalam penyelidikan Jamiah Thariqah, itu punya proposal, memproposalkan orang-orang untuk menjadi wali dalam sebuah kertas. Yang ngisi form silakan jadi wali. Wah, ini, tapi anehnya Abuya Razi percaya orang ini. Berarti ini da'a ilallah apa da'a ilal wilayah ya? Da'a ilal wilayah, ngajak-ngajak ngaku jadi wali. Benar apa salah? Kalau secara syariat salah. Kita gak mau menyalahkan beliau-beliau, tapi secara syariat salah. Tapi kan Nabi, oh jangan khawatir. Pasti da'a ilallah. Ngajake mesti ngene iki perkara sing bener. Ora bakal ngejak apa syuhrah, ora bakal ngejak tenggene hubbud dunya, gak bakal ngejak giring awake dhewe ning neraka, ora bakal. Ilallah, ngajake ning Gusti Allah. Maka orang yang seperti ini pantas untuk dijadikan pegangan. Maka kata beliau fal mustamsikuna bi mustamsikuna bi hablin ghairi munfasimi. Orang-orang yang mau berpegang dengan Rasulullah, berpegang dengan ajarannya Rasulullah, berpegang dengan sunnah-sunnahnya Rasulullah, maka seakan-akan dia sedang memegang tali yang tidak akan pernah putus. Itu kan ibarat kinayah atau sanepan, bahasa isyarah, bahwasanya kalau ada tali yang tidak akan pernah putus, apakah kita akan tertinggal dari tali tersebut? Nah, misalnya sampai nyekeli tali sing ora pernah bisa putus misalnya. Apakah ketika kita digeret sama orang yang punya tali ini akan putus sama orang ini? Enggak, kan melu terus. Lah, sing nyekel tali ini siapa? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngarahin ning di swarga. Nek ora paham, bayangane kaya numpak sepur. Numpak sepur, sopir ning ngarep pol. Ning ndi iki? Ning kene Surabaya, ning kene Semarang. Sama, Kanjeng Nabi juga punya sepur menuju swarga. Melu gerbongnya Kanjeng Nabi pasti mlebu swarga. Dene ning gene apa istilahnya? Ora stasiun, apa sih, gerbong di arep pola petakilan, tapi selama masih ada menuju swarga ya ora apa-apa, benjut-benjut sithik tetap swarga. Makanya dikatakan fal mustamsikuna bihablin. Wong sing melu gerbonge Kanjeng Nabi iku mesti tutuk swarga. Bahasane ngoten. Mesti disyafaati, aja kuwatir. Makanya hadis-hadis itu sering saya promosikan kan. Nanti ada episode di mana ada orang-orang seperti kita kepleset mlebu neraka ya. Kanjeng Nabi sampai rawuh teng kene neraka, goleki endi si fulan iki, Muhammad Ulil misalnya. Tapi kan nggak mungkin kan, sahibul majlis kan ya. Matel lah, matel lah. Mana ini matel? Ya, dicari di swarga, Masya Allah. Bon. Terus, faqon nabiyina, cek kuat ah, lagi jam semene kok. Udan sisan. Faqon nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin. Faqa ngungkuli sapa Kanjeng Nabi. Faqa ngungkuli sapa Kanjeng Nabi an nabiyina ing pira-pira nabi. An nabiyina ing pira-pira nabi fi khalqin ing dalem penciptaane. Yaitu ing dalem jasate nek mboten paham. Fi khalqin ing dalem jasate wa fi khuluqin lan ing dalem napa? Akhlaqe. Wa fi khuluqin lan ing dalem akhlaqe walam yudhanu lan ora bisa marek utawa nyedak sapa nabiyin. Walam yudhanu lan ora bisa nyedak sapa nabiyin hu ing sinten? Kanjeng Nabi. Hu ing Kanjeng Nabi fi ilmin, ora iso marek ing dalem apa? Fi ilmin ing dalem ilmune wala karomin lan ing dalem kalomanane ngoten. Kemuliaan kalomanan sama. Wa kulluhum lan utawi sekabehane nabiyin. Wa kulluhum, bener nggih niku ora? Gak kelewat ta? Wa kulluhum lan utawi sekabehane nabiyin min Rasulillahi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Multamisun iku wong kang demok. Multamisun atau wong golek bisa mengambil, demok golek bisa. Multamisun iku wong kang demok golek gharfan ing sak cedokan. Gharfan ing sak cedokan minal bahri saking segara. Minal bahri saking segara. Au rashfan utawa sak cipratan. Au rashfan utawa sak cipratan minat diami saking udan kang rata. Udan rata ya udan rata, sampean paham ya? Nek udan rata kan biasanya suwe, sing ora ana gluduke, ora ana kilate biasanya suwe kan. Tau udan-udan ta ora iki bocah kok. Ora konsen iki piye. Aurasfan utawa sak cipratan minat diami saking udan kang rata. Wa waqifuna iki masih sifat lan pira-pira wong kang mandek. Jumeneng mandek. Wawu harfu atfin waqifuna ma'tufun alal multamis ya, multamisun. Wa waqifunan lan pira-pira wong kang mandek ladaihi ing dalem ngarsane Kanjeng Nabi. Ladaihi ing dalem ngarsane Kanjeng Nabi inda haddihimi ing dalem batese waqifuna. Inda hatihimi ing dalem batese waqifuna min nuqtatil ilmi saking titike ilmu. Semlayu piye? Min nuqtatil ilmi saking titike ilmu au min syaklatil hikami utawa saking harokat. Syaklah niku harokat, al hikam kata mutiara. Au min syaklatil hikami utawa harokat kata-kata mutiara. Ya, kita terangkan dulu. Ini masih nyifati Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tadi dikatakan tidak akan mengajak kecuali pada yang baik. Jadi nek cekelan karo Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga, mesti mlebu ridhone Gusti Allah. Sifati Kanjeng Nabi faqan nabiyyina fi khulqin wa fi khuluqin. Kanjeng Nabi itu keunggulannya daripada nabi-nabi yang lain dalam masalah akhlak, dalam masalah bentuk, itu Kanjeng Nabi di atas mereka. Jadi nabi yang di atas rata-rata. Kalau dikatakan ada nabi yang sangat loman, sangat dermawan seperti Nabi Ibrahim, tidak akan makan kalau tidak ada tamu. Maka Kanjeng Nabi lebih lumo saka Nabi Ibrahim. Kalau dikatakan ada yang lebih ganteng, nabi yang ganteng yaitu Nabi siapa? Yusuf. Maka Kanjeng Nabi kegantengannya lebih daripada Nabi Yusuf. Dan itu harus kita percaya. Bukan narsis, bukan apa. Emang itu kenyataan. Jadi kalau Anda engkar, mosok Kanjeng Nabi koyo ngono, wah iki payah iki sampean umat Nabi sapa Jangan sampai ragu. Naim hati-hati. Walam yudanuhu fi ilmin wala karomi. Bahkan keilmuan para nabi dan kedermawanan para nabi itu mendekati Rasulullah pun tidak bisa. Jauh sekali. Seperti yang saya katakan tadi, nek lomo, nek dikatakan Nabi Ibrahim lomo, Kanjeng Nabi lebih lomo daripada iku. Oh, Nabi Ibrahim ijek menang sugih. Nggih ta mboten? Ijek menang sugih, makane memper nek golek tamu. Tapi nek Kanjeng Nabi kere wae iso ngeki pangan tamu. Seperti yang cerita yang masyhur yang pernah saya ceritakan, ana wong miskin sowan Kanjeng Nabi cerita, kula dereng maem. Akhire takon ning jero, piye ana manganan tarak wonten sak biji kurma. Biji kurma diwekno ngene piring, terus tamune kon dahar, beliau sendiri belum makan. Berarti lebih lomo sapa? Lebih lomo Kanjeng Nabi. Soale Kanjeng Nabi rak duwe apa-apa, anane kurma siji diwekno. Lah Nabi Ibrahim wedhuse akeh. Gampang nyembelih siji melu mangan bareng-bareng. Berarti lomonya, tingkat lomonya jeh lomo Kanjeng Nabi. Koyok dene ngene lho. Koyok dene wong sedekah sing sugih, misalnya kayak Zidan sedekah 100.000 atau sedekah 1 juta, itu kan nominalnya banyak. Tapi kan dia milioner, ya, kaya. Tapi dengan orang yang kere seperti ya adalah gitu ya. Ana wong kere tapi sedekah mung ndek 500 rupiah. Padahal 500 rupiah lumayan kanggo nyebat udut kan. Atau lumayan kanggo nambah-nambah gorengan ya. Maka ketika justru bisa jadi sodakohnya Zidan yang 1 juta itu ganjarannya lebih rendah daripada 500 rupiah yang nominalnya lebih rendah. 500 rupiah iso kanggo wareg wong sing kere, 1 juta. Urung tentu wareg kanggo Zidan, iya gak? Berarti cara ngetoknone enteng Zidan apa enteng sing kere niki wau? Enteng Zidan, tapi 500 berat bagi orang kere. Paham sampean nggih? Podo-podo sedekah nominalnya mungkin banyak Zidan, tapi yang ini ngoyo golek 500 leren dadi wong silver. Misale ra. Oh, silverman apa istilahnya? Manusia silver atau apa? Kan berat ya. Berat ya. Bahkan walaupun 500 rupiah bisa jadi itu lebih berat pahalanya daripada yang 1 juta. Dan lomo ndi? Ya lomo sing iki. Zidan hasilnya bisa lebih dong daripada 1 juta. Nah, kenapa enggak sekalian 10 juta kan gitu maksudnya. Nah, enggak, itu hanya cerita. Hanya cerita. Makanya itu masalah kedermawanan. Kalau masalah ilmu, wah jelas. Masalah ilmu justru Kanjeng Nabi adalah orang yang paling alim daripada nabi-nabi yang dulu. Oh iya, kenapa lebih alim Kanjeng Nabi itu? Masya Allah. Gak usah Kanjeng Nabi, ada sebuah riwayat yang mengatakan Nabi Musa itu rak terima ketika dikatakan ulama Kanjeng Nabi Muhammad itu darojae kemuliaannya podo koyok nabine Bani Israel. Emosi Nabi Musa. Kok iso umat akhir zaman luweh ulama akhir zaman pangkatnya koyok nabi? Tak terima aku, nabine Bani Israel tak terima. Akhirnya singkat ada cerita ini, wallahu alam verifikasinya bagaimana. Ketika beliau nggak terima, akhirnya dipanggilkan rohnya Nabi, eh kok Nabi, rohnya Imam Ghazali. Oh, ketemu Imam Ghazali baru matuk-matuk, wah ya nek ngono bener ya, ngalim temenan ya. Ngalim temenan. Memper nek dikatakan ulamanya Kanjeng, ulama umatnya Rasulullah itu koyok nabine Bani Israel. Karena secara napa istilah keluasan wilayah, nabine Bani Israel kan hanya turun di Bani Israel. Padha ulama wong becit misalnya Murabi Ruhina itu kan itu hanya berguna di regionalnya sini Al-Fatah. Dia ditaruh di Darur Rahman nggak payu. Ya. Ditaruh di gini Api Darussalam juga nggak payu. Nah, alumni ya, alumni Darussalam. Terus nah ini banyak sekali cerita-cerita yang berkaitan dengan keindahan fisiknya Rasulullah. Kalau orang-orang melihat Rasulullah itu terpana. Kalau ada suatu saat beberapa sahabat melihat bulan purnama kemudian melihat Rasulullah. Ngitangeti, ngeti Nabi, ngeti bulan, ngeti Kanjeng Nabi, ngeti bulan. Ternyata oh lebih indah Kanjeng Nabi daripada rembulan. Kenapa rembulan itu begitu indah menurut orang Arab? Maklum ora ana lampu, ora ana lampu, ora ana listrik, makanya rembulan itu terasa indah bagi mereka, terasa romantis banget bagi mereka. Kalau awake dhewe apa kayak indahane bulan ku apa malah kayak jerawatan malah ngono-ngono. Ndak, ya maklum lah karena keterbatasan media, keterbatasan apa-apa ya. Akhirnya menganggap alam itu indah. Akhirnya orang itu muncul sifat aslinya, sifat fitrahnya. Makanya resik-resik lawak dhewe ngerti bulan, ngerti bintang. Ya ora iso golek hidayah. Ana misalnya ana gerhana bulan, gerhana matahari, ya salat iki, ya salat salat. Ora ana perasaan apa-apa ngono lho. Ya salat iki gas gas ayo kan ngono. Padahal Kanjeng Nabi nek ana rembulan gerhana bulan atau gerhana matahari ya wedine ora karuan. Terus oh karo bulan. Terus wa kulluhum min rasulillahi multamisun. Sifatnya lagi Kanjeng Nabi, para nabi-nabi yang terdahulu itu hakikatnya kalau dengan Kanjeng Nabi koyo-koyo wong sing apa istilahnya multamisun, mengambil sedikit daripada yang ada pada diri Rasulullah. Ibaratnya ghorfan minal bahri. Kalau diibaratkan Kanjeng Nabi itu lautan, maka nabi-nabi itu ngambil ilmu, ngambil kemuliaan, ngambil kedermawanan, sifat-sifat yang baik dari Rasulullah itu memang kok nyeduk. Nyeduk napa? Segara, ya ora bakal entek. Jadi yang diambil kurangnya hanya sak cedok niku tok. Kurangnya secedok niku tok. Iku nabi-nabi, semua nabi dari zamannya Nabi Adam sampai sebelum Kanjeng Nabi Muhammad lah lahir itu semuanya seperti itu. Kemuliaan yang mereka miliki itu hakikatnya mengambil daripada kemuliaannya siapa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang diambil seberapa? Ibaratnya kaya mau segoro sing dijiguk sak cedok mawon, utawa udan sing sak cipratan tok. Iku kabeh nabi. Lah Kanjeng Nabi lebih daripada itu. Lebih daripada itu. Wis pokoke kudune yakin, aja ngasih ora yakin, kualat engko sampean. Terus wa waqifuna ladaihi inda haddihimi. Dan orang-orang para nabi ketika mereka berusaha semaksimal mungkin untuk mencapai makom tertinggi dan mereka berhenti di situ, finish di situ, maka finishnya mereka, finishnya kemuliaan mereka, finishnya keilmuan mereka, ya, itu diibaratkan dengan ilmunya Kanjeng Nabi, diibaratkan dengan kedermawanannya Kanjeng Nabi bagaikan titik. Ono tulisan buku sak kandele misalnya 20 jilid, 30 jilid, Ilmune para nabi mung sak titik daripada satu kitab yang pertama. Paham ta ora? Berarti masih banyak lagi goresan-goresan tinta yang belum terjamah oleh nabi-nabi terdahulu. أو من شاكلة الحكم atau ada kata-kata mutiara terbentuk tulisan wapik. Ya iku ilmune mung harokat tok. Harokat fathah, dhammah, kasrah tok. Durung hurufe. Durung nyampe tekan hurufe. Itu ibarat ya, ibarat sanepan atau bahasa-bahasa napa, istilah gitu. Terus فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم kan 40 bait, cepet ya. Nggih, muga-muga tambah seneng awake dhewe kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم قال فهو الذي تم معناه وصورته والله أعلم بالصواب.